Oke dulur, ketemu maneh, jumpa kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari memetik kelapa, singgah sebentar di tepi kali. Halo semuanya, mari menyapa. Selamat datang di vlog kami. Oke dulur-dulur, iki sore iki aku sak keluarga arep masak utawa olah-olah ya lur ya. Nah, kita gampang lho ri, kita ngumbat ambil. Tapi nek sing ra iso ya kelor lho. Mantep. Biji ya toh? Dilur. Langsung dipecah ya, Lur. Ora enak lho, segaring. Yes. Ada apa? Ada. Langsung di cukil iki lho. Bathoke mbok geni. Kanggo daden. Nah, iki rek. Apa ya tok beli? Iki arep gule lulang. Oke lor, iki mau kambile wis tak slumbat kayak tak cukil. Kayak iki mbok wedok ya terus diparut ya. Diparut arek nggo gawe santen iki lho lur. Ya karang nek gule iki kan nganggo santen ya lur, dadi gawe santen sik. Iki kambile ya kambile dhewe, panen dhewe ya gur cilik kae iki bermanfaat. Tuku maksudnya rasa tuku santen ya kambile dhewe diparut ya digawe santen dhewe. Alhamdulillah ya dadi wingi kan entuk daging, pembagian daging korban ya. Age sing daging kan wingi dadi sate ya lho. Terus ya isih sithik ge iki jeroane karo balunge iki arep di gawe gule ya, arep di masak gule. Dadi biasane iki nek sing jeroan karo balungan kuwi dienggo gawe gule utawa dimasak gule ya. Kayak esok mungkin nek daging isik ya arep ditongseng apa arep dipiye.
Oke dulur, iki proses ngudek santene ya, karo nunggu le ngiris-iris jeroane. Dadi santene iki di udak-udak ngene iki sik ya, men rambludak. Nah iki terus iwake utawa daging jeroane iki lebokke ning kon santen ya. Alhamdulillah iki sare mateng ya lur. Kok kene mateng kayak tinggu makan malam utawa makan sore. Oke lor, iki tak enteni nganti bar maghriban, tak jak makan bareng-bareng ya, dorong siap dorong iso. Nah iki aku mangan dhewe wae ya, mangan dhewe wis ra betah ngeleh ya. Monggo lur, dahar gule. Oke dulur, mbok pilih mekaten riyen nggih video dinten iki. Kupat janure tuwa nek kathah lepat nyuwun pangapura. Bunga melati harum wangi, tumbuh subur di dekat taman. Cukup sekian vlog kita hari ini. Jangan lupa subscribe dan tinggalkan pesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.